Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Amma ba'd. Qala musannifu rahimahullah ta'ala. Walamma kana lan ing dalem semangsane ana pawasatu pertengahan al-hakiki kang bangsa hakiki pertengahan bena toro pendem antara pucuk loro iku fi wayatil gumudi ing dalem katoke samar bahwa baliku tawi awasatul hakiki iku adaku luih lembut minasari tinimbang saking rambut wahadu lan luih landep minasaifi tinimbang saking pedang pala jaroma maka mesti man utewong istawakang jejeg sopoman tegak lurus ala siroti ala hadha siroti ngatasi kidalan al mustaqim kang jejeg vidunya jaza iku liwat sopo man liwat alamith lihada surat yang atasnya sepadane iki surat fil akhirat yang dalam akhirat wakalamayan fakulan kidik banget kapecat lepas kapecat sopo al-amdu lepas an mailin saking condong anis siroti al-mustaqimi ani ngarepaken sopo ingsun al-wasato ing pertengahan hatta layamila sehingga ora condong sopo abad ila hadil jahni baini marang salah sujine lambung loro lambung ke ifrat atau ke tafrit. Faya kunu maka ana apa kalbuhu atine abad iku mutahalikon gumantungan biljani bikelawan lambung alladhi malakang condong sopa abad ilahi marang al janib. Walidhalika karena reiki kolama yan faku kolama yan faku ilahirihi layan faku ora kapecat sopa abad an azab bin saking siksa makang endi azab wajati azin lan liwat alan nari atas senar wa ingkana senajan ana opo azab bin ma itiazin ma iku mitla barki madani kilat sebentar sekali adab tetap ijtihaz tetap walaupun sebentar mithlal barqi qala dawu sapa Allah taala imminkum illa waridha wa imminkum ora saking sira kabeh utawi uang suwiji ay ahadun wa imminkum ora saking sira kabeh utawi uang suwiji ay ahadun illa waridu ang iku tumeka jahanam pasti nicipi jahanam teka ning jahanam illa waridu ang iku teka jahanam kana la rabbika hatmam matundiya kana naupo al-wurud masdare wariduha al-wurud kana naupo al-wurud iku hatman ala robbika yang atasnya pangeran iroiku hatman wajib maktian tur dan hukum tuman najil ladina takau tuman najil maka kari-kari nyelamatakan sopo kita ing aladina itakau kang takwa sepaladina ay aladina kana kang ana apa kurbuhum para ke aladina ila siratil mustaqim iku aksarul akemimbu dihim tinimang seng adwe aladina
anhu saking as-siratil mustaqim. Wali ajli usril istiqomatilan karena angele, karena area angele istiqomah wajab. Ala kulli abdin yang atas saban-saban abad apa yang nua yang tandung sopa kullu abdin. Allah yang bersawa ta'ala fi kulli yaumin dalam saban-saban dina sab'a asrota kelawan pitulas apa nomor rotan ambalan fi kaulihi ing dalam dawe ihdina siratul mustaqim dawe kulli abdin dawuh dalam Fatihah ihdina siratul mustaqim itu wajib karena wajib apa kira atul Fatihah maca Fatihah fi kulli rakaatin dalam saban-saban rakaat. Pakodruya maka teman-teman diceritakan apa nampak duhum setuhnya setengah ulama iku ro'a ningali sopo ba'duhum ngimpi ningali ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manam ing dalam sare. Pakala maka dawuh sopo ba'duhum kodku tak teman-teman dawuh sopo panjenengan ya Rasulullah sayyabatni hudun sayyabatni ngetokakan uan munculakan uban ngatoakan uan munculakan uban ing ingsun munculakan uban ing ingsun apa hudun surat hud surat hud falima karena apa kulta dawuh sapa panjenengan dalika ing mengkon-kon sayyabatni hud sayyabatni hud faqala maka dawuh sapa Kanjeng Rasul alaihi salam likaulihi karena da'a Allah Ta'ala fastaqim kama umir fastaqim maka istiqomah sapa siro maka istiqomah sapa siro kama umir takai oleh diperintah sapa siro jadi fal istiqomah tutai istiqomah ala sawa isabil ingatase jejege dalan ingatase jejege dalan iku fi ghayatil umudi ing dalam katoge samar. Walaki yang bagi tetapinya siogya opaya cahidah yang tak ijihad nemen-nemeni sungguh-sungguh sopal insan ufil kurbi yang dalam parak mel istiqomati ilam yakdir lamun ora kuasa sopo insan ora kuasa ala haki kote yang atasnya haki kote istiqomah. Dadi fakuluman makutai saban-saban buang aro dakang harapakan sopo kuluman anajata ing selamat. Fala najata maka ranana selamatiku mawujud lau kade kuluman. Fala najata maka iku oranana selamatiku mawujud lau kade kuluman illa bil amali sholih yang kelan amal sholih. Walantas durulan orang metu opo al a'malu piro-piro amal as-sholihatu kang sholihah orang metu anil akhlaki saking akhlak illa anil akhlak yang saking akhlak al-hasanati kang bagus. Jadi faya tafakot maka becik niti-niti sopa kullu amdin sifatihi ing piro-piro sifate kulli amdin wa ahlakohu lan piro-piro ahlake kulli amdin wal yu'adid halan becik ngetung-ngetung sopa kullu amdin ha ing sifatihi wa ahlakohu ahlak terus di absen. Kemudian setelah absen wayastagil lan becik ketungku sapa kul amdin bila jiwahidin kan nambani siji wahidin kang siji satu persatu diobati minha saking sifati wa ahlaki ala tertibi ingatase tertib fanasallallahu karima ayyad alana minal muttaqin amin. Fana salu maka nyuwun sapa kita ing Allah subhanahu akarima kang mulia ayyaj alana ing yenta ndadosaken sapa tanana ing kita menamut takin ing setengah saking piro-piro wong kang takwa. Bayanu toriki utawi ikiku njelasaken dalan aladi yarifu kang ngerti bihi kelan torik sapa al insanu manusa ngerti uyuban si ing pira-pira cacat di awak dheke insan ilam warwa sapa sira ing annallaha azza wa jalla ida arode kunalkan ngerasakan sapa Allah bi amdin kelawan siji kaula ngarepaken
khairan ing bagus basarohu, maka ningalaken. Basarohu maka ningalaken sapa Allah Ta'ala hu ing abdin. Hu ing abdin biuyu binasi kelan piro-piro cacat di awak deke abdin. Paman maka utawi sapane wong iku kanat lawan ana opo basirotu peningal atineman. Iku nafidatan nerus lam. Nah ini lapa-lapa yang seperti ini osoknya deri kan. Mama ini jangan dimaknani dulu sampai ini. Khofa ya khofu lam tahof ora wedi sapa sira. Khofa ya khifu tahifa lam tahifa ora enteng. Kemudian akhofa yuhifu lam tuhif ora medeni sapa sira. Ada lagi khofia yahfa lam tahfa ora samar. Nah, dari lafal-lafal itu mana yang kira-kira pantas itu? Kalau di sini pantasnya lam tahfa, mangka ora samar itu. Ora samar alihi ingatase man opo uyubuhu piro-piro cacade man. Jadi faida arofa nalikane ngerti sopo man auyuba ing pira-pira cacat am kanahu maka kongang ing man opo ilaju nambani. Walakin aksaroha kitab ini utelui akeh mahluku jahiluna bodoh biuyubi ang fusim kelan pira-pira cacat di awak deke aksaroha ki yaroni ngali sopa haduhum salah sujina aksaroha ki ningali al-kodha ing belek. Ing belek fi ainahi ing dalam matane sadulure ahdihim. Tapi walayarolan orang ningali sopa haduhum al-jid'a ing gelugu batang pohon korma. Al-jid'a ing gelugu fi aininasi ing dalam kahanane ing dalam matane ulang. Ing dalam matane awak deke ahaduhum. Jadi fabat makote sapane wong arode kula ngarepaken sapa man ayak rifa ing yen ta ngerti sapa man ngerti uyu bana sing pira-pira caca dewek deke man falahu maka iku tetep kademan arbaatu turukin utai papat pira-pira dalan alawalu utawa iku ayat lisa yang ta lungguh sapa man bayana yadai syekhin dalam ngersane seh ngersane seorang guru basirin kang ningali biuyu bin nafsi klan piro-piro caca di nafsu mutaliin tur ningali kule ala khofayal afati ngatasa piro-piro samare piro-piro panjabaya piro-piro afat wayuh kimuhu fi nafsi wayuh kimu lan dalam satu kitab ala nafsi sewi saya lungguh baina yada saya khidmat wayuhakimulan dada akan hakim sopo man dada akan hakim hu ing saihin fi nafsin dalam nafsurni man awak deke man wayata bi'a lan manut sopo man isyaratau ing isyarohe saihin fi mujahadating da mujahadai man. Wahada sa'nul murid ma'a syekhihi wa tilmid ma'a ustadhi. Wahada utaiki yuhakimuhu fi nafsi wa yatabiu isarotahu fi mujahadati. Iku sa'nul murid ditingkai murid ma'a syekhihi ing dalam sertane gurune murid
wa tilmidzi lan tilmid murid mau sadin dan serta ustade at tilmid. Fayu arifuhu maka maruhakan hu ing murid sapa ustaduhu ustade murid wasehu lan sehe murid. Uyu banasi ing pira-pira caca di awak deke murid. Fayu arifuhu lan maruhakan sapa murid. Ulangi. Lan muruhakan sapa ustad maruhakan hu ing murid tariqa ilajihi ing dalane nambani uyuba nasi suman saja wa hadza utawi iki ustad sehato utawi iki syaikhin basirin buyubin nasi muttaliin ala khofail awat afat tadi wa hadza utaki syaikhun basirun buyubin nasi ilahiri qad azza iku teman-teman kidik fi hadza zaman ing dalam iki zaman Imam Ghazali abad kelima sekarang sudah 14 apa wujudhu wujudhu hadza sekarang ya luwi jarang adzani utai kang aping tuh. Iku ayat luba yang tamurih sopaman sodikon ing sobat. Ing sobat sodikon kang banget temen. Banget temen sangat jujur. Basiron kang ningali juga melihat. Biuyubihi cacade man tadi. Mutalian ala khofayal afat tadi mutadayinan tur ngelakoni agama deweke sodik ngelakoni agama ora cuman ngomong memberi petunjuk ia juga mengamalkan. Fayan sibuhu maka ngadegaken sopaman ngadegaken hu ing sadikon saduk ing sadikon saduk ia ditaruh sebagai rokiban hale wong kang nginjen-nginjen ngawasi ala nafsihi ingatase awak deke man liulahi itu, delapan yang tak ngelirik itu yang ngawasi maksudnya. Ngelirik sopo sodikon ngawasi ahwalau yang pira-pira tingkaiman wa af'alau lan pira-pira penggawaian eman faman maka utai bareng kariha kang sengit sopo sodik min ahlaki saking pira-pira ahlak eman wafalilan pira-pira penggawaan man wayubilan pira-pira caca deman abal tinati kang batinah wadohira tilan kang dohiro fama mubtadaun iku yunabbihuhu khobaru ngelingaken sapa sadik ngelingaken hu ingman alihi ingatase ma karihatuh yang ini jelek ini masih jelek fahakada kaya mengkenen ayat luba sadikon hakada kaya mengkenen ayat luba sadikon saduk ila akhirikan kelakuan yaf anlu iku agawe sapa akiasu piro-piro wong kang limpad wal akabiru lan piro-piro wong kang agung min aim yang tidin saking piro-piro imam agama kana ana sapa Umar radhiyallahu an yakul iku dawuh sapa Sayyidina Umar rahimallahu amran imran ahda ila uyubi rahimamuga melasi sapa Allah imran ing awak-awakan ahda yu kang nuduhaken sapa imran menunjukkan
nuduhaken ila uyubi marang pira-pira cacat ingsun. Boleh. Ada nuduhaken sapa imran nuduhaken ilaya marang ingsun nuduhaken uyubi gitu kan. Boleh nih. Nuduhaken sapa imran ilaya marang ingsun uyubi nuduhaken uyubi ing pira-pira cacat ingsun. Da ilaya nganggo tasdid. Wa kana lan ana sapa Sayyidina Umar iku yasalu takon sapa Sayyidina Umar ing Salman an uyubihi saking pira-pira cacade Sayyidina Umar. Kalama kodima. Maka indam semangsana rabu sapa Salman alaihi ingatasa Sayyidina Umar. Kala maka dawu sapa Sayyidina Umar lahu marang Salman man ladhi balaoka anni mimma takrohu. Maute apa iku alladzi perkara bala woka kang tumeka apa alladzi ka ing sira anni saking ingsun tentang saya. Mimma saking barang takrohu kang sengit sapa sira hu ing. Fastafa. Fa'alaha alaihi. Khasafa ayatola ba ayas kuta andali. Fastafa maka nyuwun meneng nyuwun kendel sopo Salman. Pun lah mboten usah saya sampaikan lagi. Nyuwun meneng sapa Sayyidina Salman saking takon andalika. Sayyidina Salman memohon kepada Sayyidina Umar jangan bertanya lagi kepada saya tentang itu. Fasafa maka nyuwun meneng sapa Salman. Ya andalika nyuwun anis su'al. Pun mboten usah tanggle tentang hal itu. Fa'alah. Makan juwet-juwet sapa Sayyidina Umar. Terus kekeh bae. Alihi ingatase Salman. Ya sebabnya kudu disampaikan kepada saya apapun yang pernah kau tahu tentang matakrohu. Fakola. Dawul sopo Sayyidina Salman. Balawani itu maka ingsun apa anaka satuna panjenengan iku jamakta. Ngumpulakan sopo panjenengan bayana ida mendam antara nek lawuh loro. Alama idatin ngata sesi jiram padang. Yang saya dengar sih jenengan tuh kalau dahar lawannya rong macem. Yang kedua, wa analakalan satu nikutep kade panjena kulatan opo angguan loro, angguan loro, kulatan yo angguan binahari indah merina, wahulatan lan angguan bilai. Yang kedua, jenengan gadah pakaian kali, pakaian khusus dalu. Pakaian khusus anjing. Kala dawuh sapa Sayyidina Umar. Wahal balauka lan apa toh tumeka ing sira apa kira hadza. Liyane iki annaka jama'ta ila akhirih. Annaka jama'ta ila akhirih. Kala dawuh sapa Salman la mboten. Bakala maka dawuh sapa Umar. Amma hadzan. Anapun utawi iki al jam'u baina idamain ala maidatin wa annali khullatan khullatan bin nahar wa khullatan bil lail al jam'u ila akhirih. Iki al jam'u baina idamain ala maidatin
wa anali khullatan khullatan binar wa khullatan bilail faqad kafaitu huma. Maka teman-teman nyukupi sapa ingsun huma ing hadani, saya bisa ngatasane. Wa kana lan anna sapa Sayyidina Umar iku yas'alu takon sapa Sayyidina Umar ing Hudzaifah radhiyallahu anhu. Wa yakul rawu sapa Sayyidina Umar lahu marang Hudzaifah. Anta sahibu sirri Rasulillah. Utai sampean iku sahibu sirri Rasulillah wong kang andueni rahasiane. Rahasiane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khusus fil munafikin ing dalam piro-piro wong munafik. Hudzaifah tu tahu semua para sahabat-sahabat yang termasuk munafikin dan yang tidak tu Sayyidina Hudzaifah tahu karena Kanjeng Rasul memberitahunya. Yang saya tanyakan fahal taro. Maka potoh ningali sapa sira alaiya ing atas ingsun syai'an ing sewiji-wiji min atharin nifak kang tetep saking pira-pira labete nifak. Fahuwa maka utai Sayyidina Umar ala jalalati kodi ngatasi agungnya pangkate Sayyidina Umar wong luwi mansibilan luhure pangkate Sayyidina Umar ha kada kaya mengkenen iku kanat anak ha kada kaya mengkenen yakulahu anta sahibu sir Rasulillah fil munafikin fahal taru alaya sa'an min atari nifak diantaranya seperti itu dan juga yang seperti sebelumnya atar sebelumnya man ladzi balauka anni mimma takrahu itu hakadha kanat iku ana khabare fahuwa apa tuhmatuhu cipta alane kecurigaane cipta alane Sayyidina Umar kecurigaane Sayyidina Umar li nafsi marang nafsune Sayyidina Umar. Apa tuh matuhu cipta alane kecurigaane Sayyidina Umar li nafsi marang nafsune Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Fakuluman maka utai saban-saban wong kana kang ana sapa kuluman iku awfaro luwih sempurna. Luwih sempurna apa ne aklan akale. Walalan luwih luhur. Apa ne mansiban pangkate. Karena iku ana sapa kuluman iku aku lalui kidik apa ne ijaban ujube. Wadzumalan luwih agung apa ne ittihaman nyipta alane. Apa ne ittihaman nyipta alane curigane linafsi marang nafsune kuluman. Illa anna hada aydan qad azza. Illa anna hada yang satu naiki sadiqan sadukan basiran mutadayyina. Illa anna hada yang satu naiki sadiqan saduko basiran mutadayyina aydan qad azza teman-teman kidik. Siapa hada? Fakolah maka kidik fil asdiko ing dan piro-piro sobat. Sopoman wong yatruku kang ninggal sopoman. Almundahanata ing mertambuh lah yang ngaji itu. Mertambuh ini bahasa keramat. Mertambuh. Mertambuh itu asal bapak senang kalau sekarang itu. Jadi tidak bakal ngomong yang jelek terhadap bapak tadi. Mertambuh, ya tidak bakal amar ma'ruf, tidak bakal nahi mungkar. Wong sing ninggal mertambuh, asal bapak senang. Kemudian fayuh biru maka ngabarakan sopo eman bila ebi. Nggak ada orang yang sama ini, kolak, jarang. Ayat ruku atau ninggal sopo eman al-hasada ing hasad. Jarang wong sing ninggal dengki, ninggal hasud. Kemudian falayazidu ora nambahi sopaman ala qadri wajib ngatasi kadar wajib. Kemudian menyampaikan apa adanya tidak nambahi.
Jadi fala tahlu maka ora sepi sapa siro saat-saat sekarang zaman Imam Ghazali. Fi asdiko ika indam pira-pira sobat siro ora sepi an hasudin saking wong kang banget hasud al sahibi gharadin atau wong kang andweni sejak yaro ningali sapa hasudin au sahibi gharad maing barang lesa kang oranana opoma iku bi ayin bin cacat ditingali ayaban ingai awan mudahinin atau saking wong kang mertambuh tadi asal bapak senang saja. Kalau asal bapak senang yufi nyamaraken sapa mudahin angka saking siro ba'ndu yubika ing sebagainya piro para cacat siro. Wali hadalan karena araiki la tahlu fi asdikoika an hasudin aw sahibi gharadin ya roma lesa bi'aibin aiba aw mudahidin yufi angka ba'ndu yubik kana sopad Daudu atau iyu iku kodikta salah teman-teman misai sopo Daud atau i misai annas mengasingkan diri. Bakilah didawakan lau marang Daud atau yang mengasingkan diri lima karena apa? Latu hal itu orang nyampuri sopo panjenengan anasa kena panjenengan orang baur karo masyarakat. Fakola maka Daud sopo Daud atau ima wa ma da asnau bi aqwa min yuhuna an yuhubu. Wa ma da ing apa ngapain asnau agawe sopo ingsun bi aqwa min kelan piro-piro kaum yuhfuna. Kang nyamaraken sapa kuamin nyamaraken anni saking ingsun uyubi ing pira-pira cacat ingsun enggak mau menyampaikan aib saya demikian dadi fakanat makana apa sahwatu zawiddini sahwate pira-pira kang anduweni agama iku ayatanabbahu yenta eling sadar sapa zawiddin eling liuyubihim marang pira-pira cacade Dawiddin. Eling ngerti cacade tapi ora melalui sendiri bitambihi wairihim akan tetapi kelawan ngelingakene liyane Dawiddin tuh seneng banget. Kalau ada orang yang memberitahu aibnya tuh seneng sekali. Itu dulu. Sekarang waqad ala tamtan balik. Dadi balik opal amru perkara fi amtalina yang dampiro pero pada kita balik dadi ila anna abgadul khalqi ilaina mayyan sahuna wa yu'arrifuna uyubana. Itu kenyataan ila anna abgadul khalqi marang satuna wong kang luih dan sengitane makhluk ilaina marang kita orang yang paling dibenci kepada kami yang paling dibenci oleh kami ikuman wong yan sohuna kang nasehati sopoman kang nasehati sopoman na ing kita wayu arifuna lan meruhakan sopoman na ing kita uyubana ing pira-pira cacade kita. Itu zaman Imam Ghazali. Orang yang paling dibenci saya adalah orang yang memberi nasihat kepada saya dan memberitahu cacat-cacat saya. Nah saya itu kan gak mau gitu. Ada orang ngomong nadanya menggurui itu. Ngapain harus si fulan seringnya tuh kalau ngomong menggurui. Yan sohuna wa yu'arifuna uyubana. Wayakadulan parak-parak. Apa hadha? Ayyakuna iku yantana iku mufsihan mertelaken. Andu fil imani saking apa saya iman. Waya kadulan parak-parak opo hada iki alal amru ila anna abgadul khalqi ilana mayyan sahuna wa yu'arrifuna uyubana. Apa hadaiki alal amru masirul amri fi amtalina ila anna abu wadul haqilah
iku ayakuna intan apa hada iku mufsihan meretelakan andu fil iman saking apa se iman itu zaman Imam Ghazali. Final akhlak kok maka satu ni akhlak asayi atakang ala iku hayatun piro-piro ula nyatane si ular yang berbisa wa qaribulan piro-piro kala jengking ladda gotun kang ngantuk falau nabahana maka lawan ngelingaken ing kita sapa munabbihun wong kang ngelingaken ala anna tahta thobina ingata sesatuna iku tetep ing dalam ngisore dodot kita akroban opo kala jengking latakolat nama ketine kalungan sopo kita minhu saking munabih kalungan minnatan ing anugrah berarti kami telah diberi jasa oleh diri ini. Wafarihna lan bunga sopo kita bihi kalawan munabbi washtagalna lan ketungkul sopo kita biizalatil akrobi kelangi-langi kalat jengking wabiadihalan ngadohakan akrob wakotlia lan matani akrob padahal wainama nikaya Tuhan yang pesin utai nyiksane sengatane nyiksane akrob ala badani ingatase badan iku alal badani khobare langsung iku alal badani nyiksane sengatane hanya ning badan wedumu lan langgeng opo alamuha larane nikaya Tuhan langgeng yoman indam sedina faman nuli barang duno kang sangi sereal sakite ya paling seharian doang atau kurang bahkan tapi matur nuwunnya pola-polan tuh terima kasih saya senang sekali saya diingatkan itu coba kalau tidak saya kan mesinnya disengat akrobat. Wanika yatul ahlaki utawi nyiksane ahlak arrodi atikang alak iku ala somi mil korbi ingatasi yang jero atik nyengatnya itu ingatasi jero atik wa yuhsalan den wedeni dikhawatirkan opo anta duma yenta langgeng opo nikayatul akhlak badal mauti nikaya terus berjalan sampai mati bahkan abadan ing dalam selawase wa alafan lan piro-piro ewu minasinina saking piro-piro tahun ila masya Allah summa inna maka kari-kari satunya kita kula nafrahu ora bunga sopo kita biman klan wong yunabihuna kang ngelingaken sopo man na ing kita alaiha ingatase al akhlak ar-radi wala nasagilu lan ora ketungkul sopo kito bizalati akalan ngilangi al akhlak ar-radi bal nasagilu balik ketungkul sopo kito bimuko balatin nasi klan mbandingi wong kang nasehati bimithli makolati klan sepadane ucapane nasi terus nasehati ah kamu itu demikian ini jawab dan kamu juga gitu. Panaku lu maka ngucap sapa kita lahu marang nasih. Wa anta utai sampean ayat doniku tas nawa gawe sapa panjenengan ingkaeta wa kaeta. Ya mapane tadi. Anna abghadal khalki ilayna mayyan sahuna wa yu'arrifuna uyubana. Watas waluna lan nungkulaken ing kita apa adawatu apa sesatron mahu ing dalam sertane nasih saking jengkel karo wong tadi sehingga
anil intifai ando saking ngalap manfaat binusi kelan nasehaten asli kader wong iku pada be ngelakoni ABCD ngapain saya nurut wayusbihu lan serupa lan memper lan mirip opa yakun apa hazalika mengkon-mengkonan nastagilu bimukobalatin nasihi bimithli makolati fanakul wanta dan tasnau keta wa keta wa tasaluna adawatu mau anil intifa binusi binusi apa dari kamu kan nastagilu bimukobalatin nasi ilah iku mingkosa watiokol bisaking atau seati alati asmarut hakang buahaken kang buahaken ha ing kosawah atau seati apakah suratu dunubi akehe piro-piro dosa wa aslu kulli dalik utawi asale sekabene mengkon-konan nastagilu bimukobalatin nasih bimit lima kolati yang dekat itu saja iku du'ful imani apa seiman panas Allah azza wa jal ayyul himana rusdana wa yubassirona biuyubina wa yasgolana bimudawatiha wa yuhfiqona lil qiyami bisyukri mayyutli'una ala masawina bimanihi wa fadli amin panasalu maka nyuwun sapa kita ing Allah azza wa jalla ayyul himana ing yen taparing ilham sapa Allah taala na ing kita rusdana ing bener kita wa yubassirona lan ningalaken ningalaken sapa Allah taala na ing kita biyubina kan pira-pira cacat kita wa sulana lan nungkulaken sapa Allah na ing kita bimudawatiha bimudawatiha kelawan nambani kelan nambani uyubana wa yuafiqona lan paring taufik sapa Allah na ing kita lil qiyam marang jumeneng bisukriman kelawan nyukuri wong berterima kasih kepada orang yutli unakang ningalaken sapa sopo-sopo man ningala kena ing kita ala masawina ing atas sepiro-piro keluputan kita bimanihi lan kanugrahane Allah wa fadli lan tegese anugrahe Allah ta'ala at-tariqu salif utai dalan kangga pintu iku ayah stafida yang tangala faedah sopo man ma'rifata uyu binafsihi ing ngawarui piro-piro cacade awak dekeman ngalapak faedah min al-sinati adaihi saking piro-piro lisane musueman. Nah musueman kan lisane itu kamu tuh demikian-demikian selalu menjelek-jelekan sesuatu. Nah itu dari itu kita harus meneri yang dikatakan oleh musuh adalah demikian. Aina aina suhti tubdil masawiya wa inu ridho angkuli aibin kalilatun wa inu suhti tubdil masawi wa aina aina suhti maka satune mata bendu ikutub di ngelahirakan opo aina suhti ngelahirakan al-masawiya ing piro-piro kealanan, keluputan, kealanan. Walalan tifa al-insani lan menama-nama ngalap manfaatnya manusia. Biaduin kelawan musuh. Musahinin. Kang unek-unek
ngusahinin kang unek-unek. Bidikrihi kelawan nuture aduin ngalap bidikri kelawan nuture aduin uyu bahu ing pira-pira caca de insan la'alla intifa'a iku aksaru lui akeh minin tifahi saking ngalap manfaate insan bisa dikin klan sobat mudahinin kang mertambuh asal bapak seneng, asal sampean seneng gitu saja. Ora gelem amar ma'ruf nahi mungkar yusni kang ngalem sapa sadik alaihi ingatase insan wayam dahu lan ngalem sapa sadikin mudahin ku ing insan wayufi lan nyamaraken sapa sadik anhu saking insan uyu bahu ing pira-pira cacade insan ilan natoba ing satune watak iku majbulun diwatakaken makhlukun diwatakaken ala takdzibil adwi ing atase ngorohaken musuh. Jadi sudah menjadi watak musuh yang mengatakan kamu itu demikian demikian gitu mencela bohong itu jare watak bisa musuh ngomong demikian tuh gawe-gawe. Waham lima lan nanggungaken bareng yaku luhu kang ngucap sopo adu hu ing ma ditanggungaken al hasad. Wah, paling-paling dewek itu hasud kepada saya. Walakinil basiru tetapi nute wong kang waspadaikula yahlu ora sepi sopo al basir anil intifai saking ngalap manfaat bikawali adaihi kelan ucapane piro-piro musue al basir. Faina masawiyahu maka satune piro-piro kealaane al basir iku labudda mesi wa antan tasiro saking yenta wawu zaidatun wantan tasiro saking yenta gumelar opo masawi ala asinatim ingatase piro-piro lisane anda ihi atau riku rabi utai dalam kangaping bapati ku ayu holito yenta nyampur sopo man membaur sopo man anna sengnas fakulluma maka utawi saban-saban barang roahu kang ningali sopo man hu ingma ku ingkulama matmuman hale den cacat fima ing dalam barang bayana khalki kang tetap ing dalam antar makhluk si fulan melakukan ternyata itu jelek kelakuannya karena ro'ahu matmuman si fulan lagi melakukan yang lainnya pun jelek itu ma ro'ahu matmuman ya fal yutalib maka becik nuntut-nuntut sopo man nuntut-nuntut nafsu ing nafsu neman bihi kalawan maro'ahu. Wah itu pun pasti ada pada dirimu, pasti itu ada pada dirimu, harus saya jauhkan ini dari wayan sibuha lan wayan sibha boleh antar pada Pak Yutalib lan bangsa akan sopo man ha ing nasahu ilahi marang maro'ahu fa inna mu'mina mir'atul mu'mini fa inna mu'mina maka satu ne wong mu'min iku mir'atul mu'mini dadi kaca pengilone kaca cermine kaca pengilone kaca cermine al mu'min. Oh, berarti itu saya seperti itu. Harus yang jelek itu dihapus. Jadi fayaro maka ningali sopo man min uyubi ghiri saking pira-pira cacade liane man ningali uyubana sing pira-pira cacade awak deke man waelamulan ngerti sopo man ing anak tiba asatune pira-pira watak iku mutakori batun par pinarkan
parek pinarkan. Pitiba il hawa ing dalam manut kesenangan nafsu. Jadi fama makaute barang yata sifu kang persifatan bihiklan ma. Sapa wahidun wang si jina akroni saking piro-piro kanca. Kanca sepantar tu kirnu itu ada kanca sejajar sepantar. Bawang umur 20 ya temane kirnu itu ada ya kira-kira 20 ya kurang-kurang sedikit lebih-lebih sedikit kirnu aran. Ikulah yang faku ora kapecat. Sopo al-kirnul akhoru kanca kang weneh an aslihi saking asale mayat tasifu bihi wahid aw an a'dama atawa saking kang li agung minhu tinimbang saking mayat tasifu bihi wahid aw an say'in atawa ora kapecat an say'in saking suwiji-wiji minhu saking ma. Dadi fayata faqad maka becik niti-niti sopoman nafsahu ing nafsu neman wayu tohir halan nyuci akan sopoman ha ing nafsahu angkul lima saking sekabene barang ya dhumuhu kang nacad sopoman hu ing ma min weri yang muncul saking liane man wanahika bihadza ta'diban wanahika lan nyukupi ingsir bihadza opo iki wanahika lan nyukupi ingsir nyukupi yakfika bihadza opo iki yatafakkad nafsahu wa yutahhiruha an kulli ma yadhumuhu min ghairihi apane ta'diban mulangi tata krama memberi pelajaran falau taroka mangkau ninggal sopan nasu kulluhum yo sakabehane nas ninggal maing bareng yakrohu nahu kang sengit sopan nasu ingma min ghairihim saking liane nas nas wong liya melakukan ak jelek. Kemudian ia, meluan seperti itu ya. Bahaya. Karena ninggal itu, ninggal maya keruna kan berarti ngelakon. Lastagnau maka semugi soponas. Pulang. Falau taroka maka ninggal soponas sukuluhum. Ma ing barang yakrohu nau kang sangit soponas su ing ma min werihim. Saking liyanenas. Andaikan kabeh manusia ninggalkan apa yang dilihat dari orang lain jelek. Berarti umpama melihat orang lain melakukan jelek, dia meninggalkan yang jelek itu. Dari yang lainnya lepulah melakukan jelek, ia meninggalkan yang jelek itu. Lastalnau maka semugi soponas anil muadibi saking wongkang mulangi. Tidak perlu anasing ngajari. Yang penting itu jelek dari orang lain, kita jangan masuk ke dalam yang jelek. Jelek lagi dari orang lain, kita jangan masuk. Lastagnau anil mu'adibi, kalau sudah demikian, tidak perlu mu'adib. Kila didawakan li Isa alaihi salam, man addabak? Utawi sopo iku addabaka mulangi tata krama sopo man kaing sir. Siapa yang memberi pelajaran kamu? Kala dawu sopo Nabi Isa. Ma adabani ahadun ora mulangi tata krama ing insun sopahadun tidak ada yang ngajari saya adab mung bae ro itu ningali sapa ingsun jahlal jahili ing bodoh yang bodoh sun tingali senan ing cacat kene bodoh wong bodoh itu sain ya fanaj ulangi fajtanabtu maka ngedohi sapa ingsun hu ing jahlul jahili. Wahada kulluhu khiyalu man faqada saykhon arifan dakiyan basiran biyu bin nafsi musyikon nasuhan fiddin
farigan min tahdhibi nafsi mustaghlan bi tahdhibi ibadillah ta'ala nasian lahum. Wa hadha utaiki atariku sa robek tadi itu ayu khalitan nas. Begitu pula atariku thalis ayas tafida ma'rifata uyubi nafsi yang kedua ayat luba sadikan sadukan salah ada kuluhu kan. Tarik pertama kedua ketiga keempat kuluhu sekabehane hada selain yang pertama. Kalau yang pertama adalah ayat jelisa baina yadaya sayhim basir kuluhu ya sekabehane hada iku khiyaluman piro-piro rekane wong rekane uang pakoda kang kesepen sopoman sehon ing wong seh guru arifan kang ngerti zakian kang limpad basiran ningali biyubin nafsi kelan piro-piro caca de nafsu muswikon tur welas nasihan ngarepaken bagus bidini farigon rampung peragat rampung mintah dibinasi saking bersiakan nafsune sehon. Sudah selesai bersiakan nafsune seh. Mustahilan ketungkul bitahdi biimbadillah kelan bersiakan piro-piro kawulan Allah tanah sihan ngarepakan bagus lahum liimbadillah. Ada cara lain yaitu yang kedua, yang ketiga, dan yang keempat. Jadi faman maka utai sapane wong kewajah dalamun nemu sapa mandalika ing konsehon farigon arifan dakian basiron musikon nasihan ila akhirhi fakad wajah dan maka teman-teman nemu sapa man ing atobiba palilazim huma kebecik netepi sopo man hu ing sehon tadi fahuwa makaute sehon ikwaladi wong yuhalisu kang nyelametaken sopo ladi ing man mimarodi saking sakite man wayunjihi lan tegese nyelametaken sopo alladhi nyelametaken sapa alladhi ing man minahalaki saking kerusakan malapetaka alladhi huwa bisa dadi kang utawi man iku bisa dadi iklan bebenerane alhalak. Bayanu sawahidin nakli utawi iki iku njelasaken pira-pira sahide piro-piro dalile nakli dalil yang dinukil min arbabil baso iri saking piro-piro wong kang andoni peningal ati wasawahidi saran piro-piro sahide sara ala anna toriko ingatas sesatunya dalan bimu'ala jati amrodil kulub dalam nambani piro-piro sakit ati iku tarkus syahawati ninggal syahawat. Wa annama data amrod dengan satu yang pokok ke piro-piro penyakitnya amrod ulangi penyakitnya kulub. Satu yang pokok ke penyakitnya kulub. Iya yomadah pokok penyakitnya iku itiba usahawati manut piro-piro syahawat. Ilam warwa sapa sira anama ing satune barang zakarna kang wis nutur sapa kita hu ing inta amma tahu iku lamun angen-angen sapa sira hu ing ma zakarna biyane intibari kelawan mata ngalap tepot lodo ngalap pelajaran
kelan mata ngalap tepo tulodo ngalap pelajaran infatahat mangka kebuka opo basi rotuka paningal ati siro wangka sahabat lan kebuka pura nampak jelas laka marang siro opo ilalu kulubi piro-piro penyakit ati wamro dua lan tegese piro-piro penyakit kulub. Wa adwiyatuha binuril ilmi wa yakin. Lan piro-piro tambah ni kulub binuril ilmi kelawan nur ilmu wa yakin. Kelihatan pula obat-obatnya dengan nuril ilmi wa yakin. Fa'in ajazta makalan apa sapa siro andalika saking mukon-mukon ta'amal tahu bi'ainil ibtibar andalika saking mukon-mukonan ta'amal tahu bi'ainil ibtibar ya fala yang bagi ora seoge apa ya futaka yen dapat ing sira apa tasdiku beneraken wal iman lan iman ala sabili tangki ngatese dalan nampa wa taklid lan taklid liman maring wong yasahiku kang ngahaki sapa man ataklida ing den taklidi. Fainalil imani maka setuna iku tetap kade iman darojatan apa darojah. Kama analil ilmi kaya setuna iku tetap kade ilmi darojatan apa darojah. Wa ilmu ta ilmu ku yahsulu hasil apa ilmu. Ba'dal iman dalam sewisa iman. Wa huwa waro'ahu. Wawote ala ilmu iku waro ahu tetap indah burine al iman. Kala Allah Ta'ala. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa'in. Maka ngeluhurakan sapa Allah. Alladzina ingwong ake amanu kang iman sapa alladzina minkum saking sira kabeh alladzina lan perkara wong ake utu kang diparingi sapa alladzina al ilma ing ilmu darajatin kelawan pira-pira darajat fawi bayanu tafawuti darajat wa anal ilma ba'da iman. Paman maka utai sapane wongku sadda kelan benerakan sopaman bi anna mukhalafata sahawati kelan satune nulayani piro-piro sahawat hiya yo mukhalafatu sahawat iku aktori kudalan ilallah azza wa jalla. Benerakan hal ini cuman walam yatoli orang ningali sopaman orang ningali ala sababi ingatase sababe wasirrihi lan rahasiane ya fahuwa maka utaiman saddaqo iku minal ladina aman walam yatoli orang ningali sopohan ala sababi ngatasi sababe muholapati sahawat wasir hilan rahasiane muholapati sahawat padu menyerahkan saja ya fahuwa maka uteman iku
minal ladina setengah saking wong akeh amanu kang iman sapa alladina. Tapi wa idza tola nak ningali sapa man alama dakarna kang wis nutur sapa kita hu imamin awani sawati saking pira-pira pembantune sahawat. Ya fahuwa maka utawi man itola alama dakarna min awani sawat iku minal ladina utu kang diparingi sapa ladina al ilma ing ilmu. Wa kullahu wa andallahu husna. Wa kullan lan ing sakabian wa anda janji sapa Allah Ta'ala al-husna ing sorga ay al-jannata. Waladhi utai perkara yak tadi kang natrapi apa alladhi al-imana ing iman. Bihadal amri kalawan iki perkara. Fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an was sunnah tilan sunnah wa qawil ulama lan pira-pira dawe ulama. Iku aksaru lui ake min ayu sorotin mangsang yang tadi ringkas. Apa lagi? Kuala da'u sopala ta'ala wanahan nafsanil hawa faina jannata yal ma'wa. Fa'amma man khofa maqoma rabbih wanahan nafsanil hawa faina jannata yal ma'wa. Wanahalan yaga sopaman man khofa maqoma rabbih panggonan ngungsine makwahu. Wa qala dawu sapa Allah Ta'ala ulaika alladzina imtahana Allah qulubahum littaqwa innal ladzina yaudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladzina imtahana Allah qulubahum littaqwa ulaika utai mengkonkon alladzina sebelum ayat ini innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillah iku ulaika utai mengkon alladzina iku alladzina wa ka imtahana kang nyoba sapa Allah qulubahum ing pira-pira atine alladzina litakwa marang takwa lahum maghfiratu ajrun azim. Kila naza'a nyopot sapa Allah Ta'ala minha saking kulubahum mahabbatas sahawati ing demen pira-pira sahwat. Waqala dawu sapa kanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu baina khamsi syada'id. Dawuh sapa kang Nabi al mukminu baina khamsi sadaid. Al mukminu te wong mukmin iku baina khamsi sadaid tetep ing dalam antara lima pira-pira rekasa. Siapa itu? Satu, mukminun. Yahsuduhu kang hasud sapa mukminun sesama mukmin. Hasudhu ing al-mu'min yang ada alik. Dua, wa munafikun yubriduhu kang sengit sopo munafik ing al-mu'minu. Yang ketiga, wa kafirun yukotiluhu kang merangi sopo kafirun hu ing al-mu'minu. Yang keempat, wa syaitanun yudilluhu kang nyasaraken sapa setan ing
al-mu'min. Dan yang kelima, wa nafsun tunazihu kang ngerebut apa nafsun. Ngerebut sapa nafsun hu ing al-mu'min. Fabayyana, maka mertelakan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing anan nafsa satu nafsu iku aduun musuh munaziun kang ngerebut kang milawani. Yajibu wajib alihi ingatase al mukmin apa mujahadatuha merangi an nafsu. Wa irwalan diceritakan anna Allah ta'ala apa satun Allah ta'ala ku awha paring wahyu sapa Allah ta'ala ila Dawud alaihi salam, ya Dawud hadir wa anzir ashabat aklas sahabat. Hadir meden-medenana sapa sira. Wa andir lan tegese meden-medenana sapa sira ashabaka ing pira-pira kanca ira meden-medeni aklas sahabat ing mangan sahabat. Fa inna quluba maka satuna pira-pira ati al-muta'alliqata kang gumantungan bisahawati dunya kelan pira-pira sahawat dunya iku unquluha ani mahjuba. Iku unquluha uta pira-pira angkale kulub ani saking ingsun iku mahjubatun den aling-aling. Wa qala dawu sapa Isa alaihi salam, tuba liman taraka syahwatan hadiratan lima udin ghaibin lam yar. Tuba utai tuba al khairu al kathir. Ada yang mana bejo. Al khairu al kathir. Atau tuba ismu sajaratin fil jannati. Iku liman kade wong taro kakang ninggal sopaman ing sahwatan hadiratan kang hadir lima udin karena perkara kang den janji akan waibin kang waib. Lima udin karena perkara kang dijanji akan waibin kang waib lam yaroh kang durung ningali sopaman hu ing mau udin waib. Waqala dawu sapa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam liqaumin qadimu kang rawuh sapa kaumin minal jihadi. Dawu demikian marhaban bikum qadimtum minal jihadil asr ila jihadil akbar. Marhaban, selamat datang bikum. Qadimtum rawuh sapa sira kabeh datang sapa sira kabeh minal jihadi al asr kang luih cilik menuju ila jihadi marang jihad al-akbar kang luih agung. Kila didawakan opo ya Rasulullah. Wamal jihadul akbar, wama utai opo ikwal jihadul akbaru. Kala dahu sopo Kanjeng Nabi, jihadun nafsi merangi nafsu. Kala irokiu rawahul behakiu fizuhdi. Wa qala dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al mujahidu man jahada nafsahu fi ta'atil azza wa jalla. Al mujahidu te wong kang jihad iku man wong jahada kang merangi sapa man nafsahu ing nafsune man fi ta'atil indam ta'at Allah azza wa jalla. Wa qala dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa dzaka an nafsik wa la tutabi hawa hafi ma'siyatillah ta'ala idan tuhasimuka yawma kiamah wa anu ba'untuka ba'untun illa ayyafirullah ta'ala wa yastur kufa nyegaha siru. Adhaka ing adha siru nyegah an nafsi ka ando saking nafsu sira. Adzaka ing adza sira ing pilara sira perkara yang menyakiti kamu. Pilara sira yang menyakiti kamu.
cegah sesuatu yang menyakiti kamu an nafsika andoh saking nafsu siro. Walatu tabi lan aja manut-manut sapa siro. Hawaha ing hawa nafsune ing kesenengane nafsuka. Hawaha ing kesenengane nafsuka. Aja manut-manut ing kesenengan nafsu fi maksiatillah. Idan nalikane manut-manut. Idan nalikane tuta bi'u hawaha manut-manut tuhosimuka. Madoni opo nafsu kaka ing siro. Nukari. Madoni. Ngejak tukaran ka ing siro yoma kiamati. Fa'anu maka ngelaknat sopo ba'unduka sebagian siro ba'undun ing sebagian kang wana ilaya firan yang tangapura sopo Allah. Wa yasturo lan nutupi sopo Allah. Waqala Sufyan ats-Tsauri rahimahullah ta'ala. Ma'alatu ora nambani sapa ingsun. Sa'an ing suwiji-wiji. Ora nambani ora nandangi. Sa'an ing suwiji-wiji asyadda kang luih banget ala ya ing atas ingsun min nafsi tinimbang saking nafsu ingsun. Marrotan sa'ambalan liman fa'at kado ingsun. Wa marrotan lan sa'ambalan alaya melarat ingata se'ingsun. Wa kana Abu Abbas al-mausiliyu. Ya kuliku dawu sapa Abu Abbas al-mausili. Linafsi marang nafsuni Abu Abbas al-mausili. Ya nafsu. La fid dunya ora ing dalam dunya. Ma'a abna ilmuluki indam sertane piro-piro anake piro-piro raja tatana amin. Enak-enakan sapa siro. Ora indam dunya bersama anak-anak raja. Enak-enakan sapa siro bukan di dunia. Walafi talabil akhirati ma'a ubadi tajtahidina. Ora ing dalam sertane muri ulang. Ora ing dalam muri akhirat ma'ubad ing dalam sertane piro-piro wong kang ahli ibadah. Tajtahidina nemen-nemeni sapa sira. Juga kamu ora nemen-nemeni muri akhirat bersama orang-orang ahli ibadah. Jadi kaani kaya-kaya satu neng sun bika kelan siro iku bena jannati wan narik. Ulangi. Kaani kaya-kaya satu neingsun baleni. Kaani kaya-kaya satu neingsun bika iku kelawan siro bena jannati dalam antarane sorga wan nari tahbasina ngeker sapa siro. Kaani kaya-kaya satu neingsun bika iku kelawan siro bena jannati wan nar. Mempertuh basin tah basin ngeker sapa sira ya nafsu ala tasahin ala tastahin apa toh ora izin sapa sira. Ini salah satu lugat istaha yastahi tastahin. Lugat lainnya kan istahya yastahi tastahyina. Kalau di sini ya satu. Kalau yang ya dua matanya tastahyin dua lugat.
Apa to ora izin sapa sira? Wakala dawu sapa Al Hasan madda matul jamuh bi ahwaja ila li jami sadid min nafsik. Madda batu ora apa dabah jamuhu kang wanci wanci ora nurut kang ora nurut wanci ora nurut. Iku bi ahwaja luih butuh ila li jami marang kendali asadi di kang banget kang kuat. Ilali jami marang kendali asadi di kang banget kang kuat minafsi kati nimbang saking nafsu ir nafsu mulu yang perlu dikendali ini benar-benar wakala Yahya Ibnu Ad Ar-Razi ila akhirihi wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.